Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Yumna Komalahyati, kula saking kelas dosa sekawan. Nomor absen kula 3 dosa sekawan. Inggih menika kula badhe rumaosaken geguritan irah-irahan murid kang becik. Murid kang becik, sakjroning keselku ana SMA. Sekolahku kuat tanpa sambet. Mung kanggo kemuliaanku ing wayah kang bakal teka. Jadi murid kudu siap batin, kudu siap awak, siap disiplin lan sregep. Tanpa mikir kosone awak. Siap ngundi ilmu, siap menerima perintahe dawuhe bapak lan ibu guru. Tetep sabar ngadepi guru, tetep kuat ngadepi akeh kewajiban. Lan kudu bisa gawe baguse jeneng sekolahku. Cukup semanten ingkang saged kula aturaken umpami wonten lepat lakunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.